Pak Bambang. Iki iwak Pak Bambang. Iwak lek. Selamat siang bos, jumpa lagi mancing maneh. Lokasi tetap Pajaran, waduk Idas Kali Bening. Personel tetap sama. Mas Topik. Mas Anggi vlog mancing Madiun. Nah, spotnya nek saat sore letter S. Spotnya sindelik kayak manusia kuntul nyosrop kopi sih kopi nono sih ben padang angan-anganmu kopi ya. Lah ning walike kuwi iki enek wong. Mas Topik kenyot. Ora ketok tutupan alang-alang kampis. Oke, langsung aja mancing. Iwak, kowe ora luwe to, Wak? Tak kira mlawang karo kok nyandel iwak kawak. Mak. Pak. Bambang ndek. Mantap. Iwak lek.
Tangkapan pertama. Hah? Belum. Ngopi sih bos. Sekarang kita liwak eman, ngopi dulu, nyumet rokok. Kuat bilang no ini udah panas. Gue kira rongga-rongga. Ayo mas topik kenyot. Delik neng lampisan. Rokok loh. Kok boleh tunggu? Cilik iwak nih. Yo, Ini masa teko kene ra mancing jam 3 apa mau aku seneng. Wis terus banyu kene ini sebenarnya. Iya lagi mesti ora tak pot ae iki mong. Lha wong iki jene kaya ngono iki, kesane nang bokong to. aduh. Ngusuk. Aduh. Wah, krom. Ini to. Mak, awas, Mak. Iya. Makan nih, lap. Lap. Pak seng. Ya wis kok kene kurang to. Abang bayi. Depan kono ora apa-apa. Iya, seng. Iwak kan sulit. Mak ya mbak, Mak. Tenang aja, Los. Yo, Pak Krum lah. Nanti Pak Seng ya. Pak Seng. Aduh, tipis. Coba, salam ya.
Wis mantep. Iwak, Dik. Bang diceloki botol. Malah beneran. Satu juga. Bukan kok tenan terus. Yo, tak wes neh. Apa? Alon to, Pak. Alon. Oke, Mas Bro. Nah, udah sore dan waktunya welcome pulih. Mbek gua lumutku. Disambung besok pagi mancing bersama orang banyak ngak-ngak. Bocokno. Ikannya sepi, Bos. Dina iki gabluk, Wis hitungane yo ya gabluk hitungane, biasane oleh akeh nang kene. hitungane gabluk. Gabluk di langganan, Bos. Ya lumayan lah kecil medot. Bos kane Pak telu sing lanang siji wedoke loro kan telu. Oke. Iya, hasilnya tak suntakne ember ya. Ini Pak kan lagi. Ora kok aneh kayak pasang pas lingkungan. Makanya dimaksud ngomong nyerong ngalor kan yo. Iki bos hasilnya, Bos. Recekane iki oleh wong telu. Aku mung oleh 8. Ih, pacar mancing magang. Mangan, Lek. Lanjut besok nang. Lanjut besok pagi. Balani nah. Pote. Kalah dhisik ngono. Nego ngugem terus.